Topi, jangan ada yang wirawiri, topi. Mobil C ini C usap dang dang cok C malah andi usap dang dang ya ngobrol permainan Tok pusap. Tok pusap. Nyeplok. Nyeplok lagi abang ya. Tok pusap. Eh? Sing di. Eh? Enggak nih. Lantang. Kita mau pulang sore. Iya dah. Ini sebenarnya keliru mata nih. Jarak tahun ini enggak mau. Hancur terang nih ya. Iya maksudnya. Main nih. Main nih. Ya. Betul. Tak antek nopong duwe mupong. Eh balik wis. Ya nak kono no. Iro no. Ya. Loro. 13, 17, 34, dan 37. Yeah. Yeah. 17 masuk sih. 13 sih. 15 menit. Sekali lagi untuk telah murah muda. Memang rewes kleru. Iya. Yeah. Udah ngomong telah sih sial. Masa sih. Cucai cupil. Murah satu pil. Sabun pil tenggak pil. Barang. Ah, wis koyo ngono. Jane nembak terus, Dik. 12. Ya, 12. 12. 12. 12 nomor 2, kucing. Kepo kae nek lurah ke. Sih. Tembengok ya aku. Malah nembak malah juara. Iki terakhir nyeblok dah iki dah. Terakhir nyeblok. Master penilaian apa opo? Jurane bar. Cok manuk ra nembak iso juara to. Tos cok ora dene. Heh? Tos. Kento tos to? Lho, terus tos. Ya kowe pusap berarti kowe. Heh? Kowe pusap kok. Eh, go manuke kok. Oh, kowe ora iso. Oh we. Aja putus kok. Putus aja. Eh, putus enggak?
Ini mau ke datar nih, ke? Datar nih. Turun. Munggal nih, cok. Yo. Begini jadi kepesan munggal, apa kan nembak nih, ke? Ini awal antok, tak gegung kuat, gue nak panas. Nah, ini pak. Kalau nak panas, gue tak apa-apa duduk-duduk, tok. Belum pasir. Mau lah nih mbak nanti ngejani jancok sentok. Eh? Ini mau nganu dong? Tinggal nanti ini loh nih mbak kurang nganu tok. Iya, aku kan pilih dong. Enggak tau nih aku ngomong. Itu gak kata pola. Kalau setubih satu jan pola. Lihat terakhir kandil ini kayaknya aku gak pola dong. Kok? Sing duwe ta yo. Manuk wis manut aku asine. Kok rupane lho kakan polah yo dijuk sing duwe lho. Ya kan. Dang kowe kowe ce. Wah, nomor. Ngono nesu. Bismillah tos. Ayo. Cepet to. Cok. Manuk manuk sampe kok. Atuh, atuh, atuh. Terus aku, terus apa ji? Oh, itu. Oke. Nomor 1 nih aku 200 kok. Mas enggak menang. Kita ini ngeri, kita ini diganti ya sih kan ini. Telulas sih. Dukone kok ana. Dadan. Wis tadi omongan ngalih gak ngalih. Ya iki sing tong dhuwur. Mbek loro, Bro. Manut. Hei, bos bukan aku. Njek kowe usap le. Tose masuk kok. Ayo, usap we. Ya kok telepon ki lho. Ngapo? Ento. Uce jibuk langsung nomor 1 dah. Kon mikir kabeh, mikir kabeh. Aku sing anu iki. Lah kowe menang jancuk uce, tangane apik. Iki jendela. Ajian. Sik bro tak angkat. Telu, berarti nomor telu. Nomor papat. Loro papat berarti. Sik ijo tak anu darpong, darpong e, telepon e. Tak angkat to. Yo. Ketos tadi dorong wae. Kok tak sepile gri dhewe ning video gri dhewe yo. Napa? Nyaut pitik iki to. Yo. Nyaut pitik tadi dono. Tos kowe apa wani ngarep wong akeh. Si. Ki saiki sing ki kan medhek adik udah menangi. Sing kalah ki apa? Darpong. Darpong jare loro. Mendreng. Ki mendreng. Don ki. Kotan si tak tok nggih. Nggih berarti pun aku ki. Kotan badi. Iki temen aku wis. Si. Iki temen aku wis. Sopo? Darpong. Napa? Juara kono jadi haji. Nyek lo. Nyek video call piye? Video call lah sedang. Mas video call mau kok. Video call. Iki ya loro Darpong, keloro, kepapat. Betul se yo. Se yo. Ya ngono se yo. Se yo. Badi.
Aku gak terima. Duit ini kayak kelompoknya KB aku pokoknya. Duduk, ini kayak 10.000. Cek, 10.000. Duit ini adik aku tanggung jawab. Balik nanti Andi di nih, bro. Ini ini mergok. Mergok ini yang ini ini manuknya Andi. Adik kan jalan itu ya sih. Tapi harus ada. Esorok adik ya. Esorok. Gak nyampe. Lakunya kemelawin nih lakunya. Lakunya kemelawin nih. Cok. Bih, kau apa ya bih? Ya gak wis dilong dikono no es oleh sih. Gak apa-apa. Aku sing mang piro? Lah wis jebah. Mbok piro? Oh enak ya iki. 12.000. 12.000. Iki sing kedua. Loro tok no lho. 20. Kowe dhewe. Duit dhewe kok. Duit dhewe kok. Duit dhewe, C. Berarti kalau 20 ya. Heeh. Balekno neh wis. Gawa iki 95. Ini itu kan harus tuku tiket neh dhewe. Iya, wis tuku neh. Menang kalah panggah dhewe-dhewe cuk. Jatuh, bro. Lah ini sing anu sih. Akeh. Akeh neh. Maning ngeyel, bro. Maning ngeyel. Maning ngeyel. Yo iki kok sesi loro berarti vlog uce yo, bro. Agak terima tenan. Kita berbagi konten ya. Yo kok yo muni asline kayak guru dhewe. Mental jadwal wong tas kudu ngono sik. Ngira kabeh nang bidang kabeh. Enggak kejelas. Iki jelas sama siji, gak sama tas. Set. Siji tenan. Eh. Yes, bro ngene, bro, dadah. jurus bajingan ganteng malah arep pitik to bajingan ya duit ilmu kita dulu diterapkan.